Iki lho Yu, menu sarapanku. Aku masak oseng kangkung terasi, terus karo goreng tempe Yu. Iki mau aku masake wisuk ya Yu, sekitar jam setengah 6 esuk iki aku wis ning pawon wis masak ngene iki. Dadi belanjane iki wingi, tak blonjo wingi tak masak saiki. Soalnya anakku sekolah ki budale jam 6 esuk, dadine jam 6 kudu wis mateng kabeh. Makane iku Yu, aku nek nggih sarapan isukku sing simpel-simpel ae, pokoke sacet sing penting enak. Iku mang kangkunge rong gendel wis tak putih kabeh, baru terus tak nganggo banyu uyah. Dadi nek ana kotorane jero kangkung dadi metu kabeh ngono lho Yu. Nah bar ngono ditinggal ngulek bumbune. Ono bawang brambang, lombok abang, lombok setan karo terasi diulek sampai lembut. Bar ngono nek wis lembut terus diirisan tomat. Tomate tak kei siji rodok gede, sedengan pokoke sing setengah mateng dirisi ngene wae. Bar ngono bumbune diulek keneh ora perlu sampai halus-halus nemen. Pokoke wis rata ngene iki wis cukup. Bar ngono ditinggal sik bumbune. Urunge masak kangkunge dadi ki aku goreng tempene sik. Ki mang tak kum kanggo banyu uyah, terus tak goreng ngene iki wae, digoreng utuh rasa ditepungi, digoreng sampai mateng rupane coklat, diwolak-walik terus diangkat. Iki engko kanggo anakku sing gak dian tempe karek nyeplokno ndok anget-anget ngono kae wis enak Yu. Goreng tempene wis beres, terus bumbu lekane mang digongso. Pas ngulek bumbune iki mang wis tak kei uyah, kaldu bubuk karo gula pisan. Dadi gongsone iki karek digongso tok ora perlu tak imboi popo, digongso sampai mateng rodok garing terus lebokno kangkunge. Nah, carane masak kangkung ngoseng ngene iki nek pengen tetep rupane ijo, pas kangkunge mlebu ngene iki genine digedhekno pol, pokoke pol gede genine dimasak sedelok wae. Nah iki mang ya ana luwehan kol gengi tak cemplungno pisan daripada mubazir. Terus diudek-udek terus sampai mateng Yo. Nek perlu dimboi banyu, misale kurang medhuk kangkunge, mboi banyu sithik wae, tetep diaduk genine gede sampai kangkunge mateng, banyune rada sat. Bar ngono terus diangkat.